Niat itu nomor 1. Kalau niatmu mbok tata apik, insyaallah perjalanan hidup nanti. Lagi diniati cah loro niat. Niat kawin, ibadah nderekno lampahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kiat supaya kowe iso awet apik bukan hanya dengan bojo tapi dengan siapa saja. Nomor 1, cateti kowe tetep dadi menungso, tegese bojomu dudu malaikat apa meneh setan. Nek malaikat ora tahu salah, setan ora tahu bener. Nek menungso iso bener, iso salah, iso eling, iso lali. Jadi karena memandang pasangannya sebagai manusia, kita bisa memaklumi kalau ada khilaf, ada kelupaannya. Innan nikah badi'un 'ala ar-ridha min ar-rajuli wal mar'ati 'ala as-sawa' ahdafuhu nailu sakinah lahuma wa hamlu rahmah mawaddah bainahuma. Kowe kudu ngerti dalilmu mek dalile fakira dhewe-dhewe. Aja mbok walik-walik. Dalile wong wedok beda yo lanang. Ar-rijalu qawwamun ben cekeli fakira. Dalil sing ngurmati wong wedok cekelono kowe. Bangsane dalil ma akraman nisa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Sing mulyakno wong wedok iku namung wong sing mulya. Wong sing hina itu adalah orang yang menghina perempuan, menghina istri. Mulyakno dalile coba bu dalil kowe, dalil cekelane. Nomor 4 supaya awakmu iso ajeg apik karo bojo, ajeg sembayang, ajeg berjuang, ajeg ngaji segala macam. Cekeli. Ojo berlebih-lebihan dalam segala hal. Orang yang suka berlebih-lebihan dalam segala hal, tak kilani ora iso adil sejak berpikir, tidak bisa istiqomah. Syarat adil istiqomah
itu tidak berlebih-lebihan dalam segala hal. Nomor 5, ono kesulitan apapun, sekecil apapun, segede apapun, nyuwun karo Gusti Allah Ta'ala. Bagaimanapun kemampuanmu, hebatmu, jangan pernah lupa memohon kepada Allah Ta'ala.
بجودك من يجب لنا بالغفران صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم Sika tentreman kabegjan kamulyan mugia tansah lumeber wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati Bapa Hermansah sarimbit Ibu sumrambah dhateng pandhenipun para rawuh kakung wiyah putri langgung-langgung surat maja risang penganten sarimbit Kaditi pirsa bilih pun kenya ayu Nabila Rana Larasati wis purna kenya rucat busana kanthi hangaken busananipun penganten putri satataning putrining kraton ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta Hadiningrat daya-daya serat maja sang penganten putri enggal kajengkaraken saking panti Palreman ya sasana panti pamondokan lamun toka candra kurang candra serat maja sang penganten putri kenya ayu Nabila Rana Larasati wus jinangkah mancing wonten ing sasana adimulya jengkar saking panti Palreman ya sasana panti pamondokan manut Mas Yoyo
kadherekaken panjenipun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu putri penganten rinangkul kinempit-kempit kapondhong kabapa kadherekaken panjenipun para sepuh aji sepuh enggal-enggal sinangkah lumaksana mandhap saking panti palereman sasana panti pamondokan sinangkah tindakira Sri penganten putri anggadhahi raos pangati-ati lamun to jinangkah samparipun penganten putri anggenya lumaksana lengkeh-lengkeh kadya pindho singalupa angagem-ageman gebayak bludru singulan benang lawe lamun to junduk mentul binasang tata binatut wonten ing reka ingkang katingal anjanges wanedya ingkang sampun ngancik dewasa penganten putri datan karaya-raya nilaraken remaja putra putri-putrining Dumas Kebu Kira Mas sampun katingal penganten kakung mlebet wonten kori-korining wangunan kepareng saking siji dhewe hanatap ungling gending Kebu Kira panggih nyo penganten tinar rebuka lamat-lamat kapiyarsa tindakira penganten kakung pun Bagus Firza Reynaldi caketang gene rumaksana netra mbelalak kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinemurosipun kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawe lamun to beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane Ibu Pangadi Busana Galeri Atika amartitisaken adicara siram jamas tanggeping asta Serat Majari sang penganten kakung Mbah Putri Den Wiji Tirta Perwitasari Tirta Wening ing pangajab mugya wening penggalihipun ingkang putra kekalih anggenya hangayahi jejibahan luhur kepareng amanjing anglenggahi kursi gading pawukir lamun to kawujudan suruh ingkang saged den wastani gondang kasih gondang tutur purnaning gati Senopati sakembaran ingkang kaparingan wasiat asma Talangpati Talang Yuda kanthi hanglukar kawujudan Kalpataru Dewandaru Jayandaru cengkir gading kembar mayang mus kadidi pirsa saha tinarbuka arsa dodok sesebokan penganten putri tanggeping asta sumembah kaping 3 nyuwun tambah berkahing pangestu ingkang raka garwa pun Bagus Firza Reynaldi kepareng Serat Majari sang penganten kakung pun Bagus Firza Reynaldi minangka Gedruk Bantala saha Midak Antiga kawujudan Antiga den pidak putra penganten kakung pecah
saking Pandhapi Agung Becaing Antiga Hurek uskaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun Pandhapi Agung sasana panti payuwahan sumunar cahyani sumunar tejane ya bagus pasuryanira penganten kakung Purna Anggenya Amida Antiga Kenya Ayu Genduk Nabila Rana Larasati kepareng amendet kawujudan Bokor Kencana Kendi Pratala ingkang isinipun wonten Tirta Perwitasari toya wening den basuh samparanipun ingkang Raka Garwa den wiji kaping 3 keparing manjing unggian kang tinuju Kenya Ayu Nabila Rana Larasati wus jumeneng so kepareng lumaksana hangidri-dri jagat kaping 3 hangidri jagating Nuswantara jumeneng jejer keket raket kepareng panjenipun Rama Hermansah Ibu Watini putri putra penganten kekalih kapondhong kajurung pangestu panjenipun keluarga ageng saking Bapa Dedi Sutaryadi siji dhewe nyigek ungling gending kebukira kalajengaken menggaing gending-gending payuwahan kanthi ketawang Ibu Pertiwi monggo lamun to kapiyarsa bilih penganten kakung miwah putri wis purna den wiji tirta suci kepareng kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar pinasri panjenenganipun para rawuh kasuwun barokah ngidi pangestu katur dumateng ingkang putra putri penganten lumaksana tindak lon-lonan serat waja sang penganten kakung miwah putri putra pambayun Bapa Dedi Sutaryadi ingkang kaparingan wasiat asma pun Bagus Firza Rainaldi Ugipun Genduk Ayu Nabila Rana Larasati minggah wonten stinggil Binaturata ya anglenghe kursi gading dampar pinasri dumugi unggian kang tinuju Giok Linolos dodot sida mukti saking panjenenganipun penganten kakung miwah putri Rama Ibu anglenggahaken ingkang putra kekalih pinarak lenggah anggana raras lamun to lenggah sinajaran akekanten asta panjenenganipun Ibu Pangadi Busana Byolinolos dawuh Kyai Pleret penganten kakung ingkang kepareng penganten kakung marak sowan Kanjeng Rama Ibu nyuwun tambah berkahing pangestu sumeneng lengser saking palenggahanira penganten kakung miwah putri laku dodok marak sowan Rama Ibu
datan karaya-raya tindak ira penganten kakung Mia Putri Andodokori kaping 3 jelek sinendal mayang penggalihipun Rama Ibu ingkang kepareng putra putri penganten nyuwun tambah berkahing pangestu dalah matur kanthi manising lati duh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kawula Nabila Larasati kedah parikedah anilaraken Rama Ibu hanetepi darmaning wajib kawula badhe gesang bebrayan dumateng ingkang raka garwa kawula Kang Mas Firza Rainaldi senjata pamungkas Ibu senjata pamungkas Rama ingkang kawula suwun mugia saged lumeber dumateng kawula ugi garwa kawula. Ya Nduk Cahayu putriku Nabila Rana Larasati. Ya aku bapakmu, ya aku wong tuamu. Ya aku sing ngukir jiwa ragamu. Rikala semana putriku Tapa Barata ana garbanipun Kanjeng ibumu. Ya Tapa Brata marang wong tuamu. Sangang wulan sedasa dinten. Ora mung senjata pamungkas Rama Ibu tinambi kang putra kekalih kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugya dayanana ing kasantosan. Purnanira Serat Mojori sang penganten kekalih anggene nyuwun tambah berkahing pangestu Rama Ibu kundur marak sowan panjenenganipun Bapa Dedi Sutaryadi Saribit Ibu ingkang putra rinangkul kinembit kembit kasembur japa mantra umbul donga. Mugia Serat Mojori sang penganten kakung Mia Putri gesang bebrayan lumban wonten ing madyaning bebrayan agung tinebihna saking gura godha lan rencana cinaketa rejekinipun banyu wingi wus kadya ilining banyu. Panilang Gusti kang hakarya jagat Serat Mojori sang penganten kakung Mia Putri enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung Mia Putri dados putra-putri ingkang saleh salehah. Saking para punden putra-putri penganten pinarak lenggah anggana raras katiti pirsa bilipun Bagus Firza Rainaldi penganten kakung ingkang anggadhahi watak sebodo tanggal Jawa Pratengendon ingkang kepareng hangayomi hanentremi
angayemi ingkang raka garwa pepudahanipun Sri Narendra kang minulyen jagat raya adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya ingkang lisinipun sedaya sesaji rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana kawujudan arta receh uwos kuning kacang kawak dele kawak dalah sak pinunggalanipun Lemunto putra penganten kakung Mahaputri angayai jejibahan luhur Purnanira angayai adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya paripurna kalajengaken adicara dahar kalimah gembul bujana Andrawina dahar sesarengan penganten kakung Mahaputri ingkang rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana dulang dinulang ingkang putra putri penganten genduk nabilan dedulang garwanipun ugi nak Mas Bagus Feiza gilir gumanti andedulang ingkang raka garwa manising lati esemu penganten kakung Mahaputri raos mongkok bombong wis kawini suda pramila boten mokal saking pangreka cahya sinar sungging petik citra setunggalipun dokumentasi saking DVS TV ne wong punya gawe ugi saking fotokomu sesarengan anggenya andadosaken setunggalipun album ingkang sae minangka setunggalipun kenangan ingkang putra putri penganten unjuk tirta wening tirta suci lamunta watak sembodo penganten kakung Mahaputri so kalajengaken menggah bedah saha sempaling ingkung ingkung kasempal dados kalih Den Rahabi ingkang putra putri penganten pratandha paripurnanipun adicara panggih saking kawula siji dhewe ugi kepareng lengser purnanipun adicara panggih penganten kekalih bila anggen kawula matur kirang anuju prana andhap asoring manah nyuwun pangapunten kawula mandhap saking Stinggil Binaturata Bilatur lepat kawula kirang nuju prana nyuwun pangapunten kita sesanti jaya awijaya wijayanti rahayu ingkang samya pinanggi Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan untuk CCTV sebagai sarana hiburan. Namun doa dari semua jajaran, tamu-tamu undangan juga panitia,
memberikan doa restu yang terbaik, semoga mempelai berdua hidup rukun damai sejahtera, amin. Iki cerita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang, tangga-tanggane ya dikon rewang. Dina setu kita sinoman, dina minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nyewa kemaya, nyewa pinggan, rusi meja kanggo jagongan. Kemai gawe payungan, ora kene panas, ora kene udan. Dina setu kita sinoman, dina minggu kita kondangan. Mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nek sinoman ngirisi bawang, rajangi kacang, ngonceki kentang, ngirisi daging, ngirisi ayam, yuk masak nang jero wajan. Dina setu kita sinoman, dina minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Godong pisang ya disuwei, terus lemper yang bungkus koji, dikukus ya digeneni, wis mateng ya dicicipi. Dina setu kita sinoman, dina minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nganten teko ya tengah hari, diarak ya dikompangi, nek mlaku ya ati-ati, sithik-sithik ya diganggari. Dina setu kita sinoman, dina minggu kita kondangan, kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Dina Senin kira-kirahan, dina Selasa bayar sambutan, iki dina pamane mantu, taun ngarep oleh putu.
swasana ngene. Kala mangsa
Kita kembali ke studio 1, puncaknya potongi pengantin. Semoga lancar tanpa kendala. Hidup rukun damai sejahtera rumah tangga. Untuk mempelai berdua ada Mbak Nabila dengan Mas Rainaldi. Iya. Sebuah momen indah yang akan diabadikan dari jajaran kameramen fotografer. Kita mulai hitungan dari 1, 2, 3. Iya, luar biasa. Betul-betul satu momen yang sangat indah. Iya. Mbak Tika bingung apa Mbak? Santai wae. Mbak Ingat capek banget andai. Sempat deprok sedepah ngono kayak kesel banget. Karena jobnya galeri luar biasa nih. Aku rung mbok teri iki lho. Ya, satu kebanggaan dari GA Tata Rias memberikan sepotong kue pengantin untuk mempelai berdua yang selalu menjadikan satu momen untuk keluarga. Siap kameramen, kita hitung mulai dari 1, 2, 3. Oke. Iya, masih dalam satu momen kebersamaan mempelai. Satu kue dinikmati bersama, nggak pakai lama. Kita hitung, mulai dari 1, 2, 3. Tahan dulu, oke. Secangkir air sejuk yang diberikan dari Tata Rias GA. Tetap diabadikan dari momen indah. Kameramen. Baik. Kita hitung kembali dari 1, 2, 3. Sekaligus untuk Bapak Hermansyah beserta Ibu Watini, di mana beliau berposisi menduduki kursi tuan rumah. Mohon bisa kembali memberikan kue pengantin untuk putra dan putrinya. Ya, Bu Watini. Oke, monggo. Untuk Pak Herman, mana Pak Herman? Hadirin yang sangat berbahagia, kita saksikan kembali untuk momen indah. Nanti posisi bergantian untuk Pak Herman. Ya, Pak Herman berada di mempelai laki-laki, Ibu ada di mempelai wanita. Iya. Jangan Ibu yang mencicipi, Mbak Bila. Wah, ngamur tenan iki wong tuane. Oke, momen indah. Kameramen, action. 1, 2, 3. Tahan dulu. Oke, jepret. Tukar posisi untuk
Pak Herman di hadapan putri Anda. Untuk Bu Watini berada di hadapan putra mempelai. Secangkir air sejuk diberikan untuk putra putri tercinta. Siap kameramen, 1, 2, 3, tahan dulu, cepret. Terima kasih, foto bareng dulu. Semoga buat Mbak Bila, Mas Rainaldi hidup rukun, damai, sejahtera, samawa. Alhamdulillah hari ini Anda ditunggu, didampingi dari orang tua, ayahanda hadir, ibunda ada, alhamdulillah. Ya, kayak bebas. Ya. Oke. Ya, sekali lagi untuk Pak Herman sebentar. Sama Mbak Bila dulu, kasih ciuman romantis mesra. Ya, diabadikan dari kameramen. Ya, Mbak Bila menghadap ayahanda. Iya. Dekat. Oke, terima kasih. Sekaligus untuk beliau Bapak Dedi Sudaryadi beserta Ibu Mas Rainaldi. Untuk ayah sama ibu masih ada di sini. Iya, saya mohon luangkan waktu sejenak untuk ibunda dari Mas Firza beserta ayahanda. Sekali lagi untuk ayahanda dari Mas Firza. Ya, di mana beliau berposisi untuk ayahanda? Saya mohon. Iya, karena sebentar lagi manjing sholat maghrib. Iya, oke. Mungkin beliau istirahat ya. Ada ibu, bapak mana? Iya, kita tunggu dulu. Oke, beliau sudah mendekat untuk Pak Dedi. Oke, saling berhadapan ya. Pak Dedi ada di mempelai wanita, ibu di mempelai putra. Iya. Oke. Hadirin, doa restu yang diharapkan untuk mempelai. Kameramen, kita mulai. Kita hitung dari 1, 2, 3. Oke. Tukar posisi Bapak Ibu. Secangkir air sejuk, satu kemasan wadah cantik yang sudah dipersiapkan jauh-jauh hari dari tata rias, disuguhkan untuk raja dan ratu sehari semalam. Oke, kita tunggu. Siap kameramen, kita hitung dari 1, 2, 3. Ya, foto bareng. Setelah itu foto bareng keluarga besar besan. Nanti ada Pak Herman,
juga ada Pak Dedi berfoto bareng. Itulah hadirin rangkaian acara dari awal sampai akhir paripurna. Ijab dan kabul kedua mempelai serah terima, temon panggih dengan adat istiadat Jawa, sekaligus mengakhiri jumpa di hadapan panjenengan dengan rangkaian potong kue. Atas nama kerabat kerja dari CJDW melibatkan dari semua vendor ternama. Jika ada kekeliruan kejanggalan saya mohon maaf. Untuk sedulur panitia, lagu Anda yang belum tercover, kami akan kembali di season berikut dalam satu rangkaian acara yang sama. Dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.